Matur banun Pak Sami-sami Suyoto. kula nggih matur suwun ugi Ibu Cange Pak Jianto. Pak Jianto, Pak Jianto nggih. Mbok bilih sinten malih ingkang kersa minggah panggung, monggo. Sapa ae kidul kae? Sinten? Pak Bokir di Pak Bokir. Pak Bokir. Kula kepengin pados seduluran teng mriki, ayo. Sinten niki gen rada tetepangan. Sapa? Enggak. Pun kesel sedaya niku. Pun kesel, mboten nggih. Nggih matur suwun Bu Cange. Matur mbah nuwun. Pak To, wah iya cocok nggih. Niki dipun terusaken monggo Bu, bareng ngoten mengke dipun lanjut. Ya, jan ya. Tasik jam 12 ae. Biasanya bare mriki jam 4 atau 5 ngoten. Jam 3. Oh, lek ngono ya ndang lekasi lek ngono nggih ngoten. Cocok. Manut kula. Engko gara-gara ya nyanyi neh. Penak wayangan iki. Wayangan ini murah, komplit ngoten niki. Duka mriki yoga-yoga mriki ya dhuwur-dhuwur ya. Enggak cocok. Nggih, toto-toto niki. Nggih. Rek napa lek wonten request? Monggo. Nggih ampun nggugah suturu. Request-e napa? Simping kula wau pundi mriki? Mas Simping, jajal. Wayange Ngastina disiapni. Ya. Ya. Kajaba amung amal sarta iman ibun pati datan pilih jalma lanang wadon anom tuwa bakale wangsul jaman Wos wancin